to Titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak. Aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan akeh sing do cedhak. Paham ora wae, Teh? Ngertos niku. Esuk ora ngrupak-ngrupakke ratu ya? Inggih. Tugel gulumu. Iya, mboten. Mboten jenenge. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari. Ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Kowe pindho lho kowe ngenyek aku pisan. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku? Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa. Jejer kalian widodari ping 3. Kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya nek ratu semene kok gagah pideksa ki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya, sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dhewe Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Dhewe Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepungkur menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan, Saudaraku. Aja tok padake dunia nyata. Ecok-ecok men. Kowe melu patih kok tak tugel krungu sisan. Oh iki. Iki. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedhem lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting-kinting tak kinting-kinting tak. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula swita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa tak candhak tangane? Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Inggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Inggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik dikempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Ora usah ngeyel to? Iya. Aku terus mlaku bareng karo Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng.
Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Te. Nggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi bakso kawi ya. Iya, wis ta. Amripat padha mripat tempo terus tukul rasa tresna. Wo teong teong teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu angu jiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Tren. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rong dadi ratu senengane ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa taliwara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong? Nggih, heeh. Tak bopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh Mban, tebahi kasure. Mban krekat nebahi kasur. Drupadi abobokke. Ngono. Inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Kiat. Kowe ora kuat tak ajar lho. Mboten. Kisahane crita iki saya suwe saya nek ora kuat ati nomor duk. Bayanganmu tekan ndi-ndi? Nggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa to? Tilamrum. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajari para Drupadi. Nggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Rekaya areng ngrekep para Drupadi areng meluk para Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki doting sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku ngelilir, Te. Cuk. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Drupadi, Te. Gak iso lali, gak iso lali, Te. Gumana mosya nang maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nang kono kaya ana pasuryane para Drupadi. Mripate gedhe banget. Terus ngedepi aku pling ngono. Bubar konsentrasiku. Teh, tambana ana brantaning atiku, Teh. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Para Drupadi jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake, kowe ora iso mboyong para Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari. Tak tugel janggamu dina kuwi uga, Teh. Jagat wasesane Bathara wayah Bathara jagat Padhe wali sapa kebon Pate Jaya Kunjara sawise satata nggonku ngadhem nang ngarsaning sun padha raja sak praptanira pekenira Patih Jaya Kunjara manira piji ana ing ajenganing manira Patih kawula nun inggih diwaji sesembahan kula sinuwun Prabu Patokol Bawarsari tansah winanting kabagyan sowan kula tepi saking sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji Patih Jaya Pakunjara iya kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata rakiting negara ing Parang Kencana Purwamadya lan wusanane aja nganti kaslempit. Matur marang panjenenganing manira Patih.
Menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe nguji wani. Para kawula sami sayek saka kabdi akara luhuring nusa bangsa negaring Parangkencana medhaipun Pradi Perjurit. Boten kendhatanganipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka temping paramuka boten badhe anggepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Dadakake suka marwata suta penggali ing manira. Ora liwat prayogakna nggonmu ngadhep ana ing manira ya Pekenira Pate. Sampun boten kirang prayogi. Syukur. Tatahan para wadyabala Parangkencana aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki Pekenira Pate. Inggih. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan paduka sinuwun. Sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Patokol Bawarsari. Dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono. Inggih. Prayogane nggon Ulanggapati sampun boten kirang prayogi. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adhamu menapa sinuwun? Miji dhateng ingkang rayipun Senopati Jaya Sudarga. Sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabdiantara. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga. Namung keparang kula aturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Heeh. Ingsun tampa gawe bombong tias ingsun. Pati Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga? Ora liwat prayogane nggonmu ngadhep ana ngarsaning manira apa Senopati? Sampun boten kirang prayogi. Diweji sembahan kula. Ya. Aja kaget kang dadi atinira. Marmata apa kang dadi wigatine? Dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbapang. Perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya praja ing Parangkencana. Aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira. Maradyage tilingna karnanira. Kara ana. Aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Pate. Mriki malah kumejut raos sing manah kula diweji. Dene paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kepareng ambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga. Miwahi abdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika. Gusti kula ingkang sinuwun. Mengkono ya. Sejati kang pranyata. Ingsun ngrawake para pandhemen wayang Ringgit Purwa. Dadi ratu yang tenan. Kata-katane kudu pas. Ingsun ngrawake para senopati gegedhog samaladuk. Ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti dina dungkap panampanira. Ingsun keparengake rada cemaket, rada caket nggonira sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih. Sapa kowe mau jenenge? Jayaku. Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene. Di kepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganakake pasewakan jroning Datulaya praja ing Parangkencana. Mekaten Gusti. Ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Nggih, nadyan abdi kepatihan. Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda utama paduka Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari ing Parangkencana diweji. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan jiwa.
Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun. Wa sawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekasa. Mesinipun katon mindhak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasaya rekaos diwaji. Mula aku ora iso mung karo kita rada maju ndak engko salah tampa. Wis ninggalake rasa rekasa, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa tukul ngrembaka wawane. Ngrembuyung gegodhongane. Wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa. Kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak. Mula ora jeneng mokal. Nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu Sawa Pathokol Bawursari. Tepuk tangan. Panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Inggih. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo. Merga ngene teh. Sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara. Menapa kemawon diwaji? Ratune apik, inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal semuyut marang pangrahing ratu. Ing ngangka kalih, nayakane apik, nindakake perintahing ratu, ora tau weya marang dawuhing ratu, kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pernataning praja. Kuwi ora kok sarana dipeksa, ora. Ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo Parangkencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara Parangkencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangareh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja Parangkencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun? Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu, bakale tak paringi presa. Jaya Sudarga, nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bawat pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging inggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara Parangkencana ki tak rasa-rasake gutang. Liripun kados pundi? Coba nek pancen kowe wong pinter tenan Saudaraku. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun lenggah dampar kepraban ning Parangkencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun, kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate, wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener
Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Mergo ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa. Apa dumes sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti, entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki Pathokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi mergo saka peparinge Hyang Mahanasa. Mule kowe aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisorku ming patih. Ming kanggo keset ndasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kata, aku ya ngunekke kendi dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ingkang sami klesik-klesik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Mongko wong hibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi nadyan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu rai kutha do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medeni-medenke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi, ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan akeh sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nek ngrupak-ngrupakke ratu ya? Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten sinuwun. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu, kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun Kuwi lho sing wong wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari. Ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari? Kowe pindho lho kowe ngenyek aku pisan. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku? Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari Ping 3. kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya ratu semene kok gagah pideksa ki cara ngendi aku tak takon.
Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya, sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dewa Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Dewa Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepengker menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan Dewa Sudarga. Aja tok padake dunia nyata. Etok-etok men. Kowe melu patih kok tak tugel guru musian. Oh nggih. Iki. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting-kinting tak aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula swita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa? Tak candhak tangane. Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Inggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Inggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik kempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Ora sangayal to? Inggih. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Inggih. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Te. Inggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi bakso kawi ya. Inggih, Gusti. Amripat praja mripat tempo terus tukul rasa tresna. Wo teong teong teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu angujiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu senengane ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa taliwara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong. Inggih, heeh. Tak bopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh mban, tebahi kasure. Mban krekat nebahi kasur, Drupadi abobokke. Ngono. Inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Kiat. Bener aku tak ajar lho. Mboten. Kisah cerita iki saya suwe saya nek ora kuati ati sama duk. Bayanganmu tekan ndi-ndi? Inggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa to? Tilamrum. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajari Wara Drupadi. Inggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer.
rekaya areng ngrekep para Drupadi areng meluk para Drupadi guling tak uncalke tiba ning kompor. Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki do teng sliri nang pinggir amben kae. Lajeng aku ngelilir teh. Ah, cuk. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Drupadi teh. Gak iso lali, gak iso lali teh. Gumana mosih ana maningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling. Neng kono kaya ana pasuryane para Drupadi. Mripate gedhe banget kae. Terus ngedepi aku pling ngono. Bubar konsentrasiku. Inggih. Aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku. Cecak Rawa. Inggih. Kuwi ya suarane Cak Rawa malik kaya cengkoke para Drupadi. Nek aku ndelok korden kena angin kuwi ya kaya jarike para Drupadi sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya para Drupadi. Iki mau nek aku ra eling wis tak kecup kok teh. Merganipun kowe ya kaya para Drupadi edan tenan teh. Tambah ana brantaning atiku teh. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Para Drupadi jaluken nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake kowe ora iso mboyong para Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari tak tugel janggamu dina kuwi uga teh. Prasta dapatku Gusti kula ingkang sinuwun kula nyuwun pamit madhal pasilan. Badhe mboyong Dewa Drupadi katur paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Sur tinting ati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Suman-sumun slamet demit ora ndulit setan ora doyan. Tego yuwana slamet saka kersaning Gusti. Tak balang bata saka kene. Muga-muga lestarine ring Sambikala ya Jaya Sudarga. Mriki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggawa sapirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit tambang mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga. Tak antu-antu Praptanira Jaya Sudarga. Mriki ngestakaken dawuh.